rusak amen dendeni gear. Kudune nggo alat iki kanggo nyopot. Iki yang diganti gear 7 speed mereknya Diamond. Oke. Ciro lupat menentu. Langsung aja pasang ini. Ora perlu dikencengi, engko kenceng-kenceng dhewe. Nah, ngene iki rak usah dikencengi. Nek wis dipasang nok pit engko kenceng-kenceng dhewe, soalnya kan diondeli. Wes carane anggar ngene tok. Insyaallah wes beres. Kembali wes gelem. Mantap, kembali. Nah, wes gelem. Dedemu kan los. Dol. Saiki wes ora dol. Wes normal. Carane anggar ngono iku. Ora usah diservis, kangelan ra iso nyervis. Nek ngono kan karek ganti anyar.